sih rada sopan. Jadi sopan kadang-kadang ono niku mari santri sing boten kenal kula niku nggih. Kula kadang-kadang ngeten wedi. Nggih, badene madhes sinten, Pak? Anu, madhes Pak Yai. Pak Yai niku sing kira mungkin kula buka. Enten wali santri ngono nggih. Bapak-bapak wis saiki ono nggih. Tahu tak butuh ono lho, wandono anake gak rubune. Yo nek kula iki dadi DPR dadi menteri gak tau nanti, gak tau nanti nanti kok ono. Kok ono sing gak rubune, ora yo lucu. Yo yo anake niku nak yaimu pundi ngono digoleki. Niku lho Pak Abdillah ngono lah diparani. Disangu nek tak siapa ngono lho. Gak kenal ya lucu.